sendal nyawamu. Hei. Tur geni guntur angin. Embuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulon. Kene margane pati kita Ponokawan. Wah! Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleneng ya kowe. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani wae. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Adipati kok bagus. Nek mungsuh Ponokawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel Raja Mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye Raja Mak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas Raja Mak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleneng ya kowe. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani wae. Bathara Narada ora mundur saka negara. Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Sapa iki, Tru? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Lho. Murite durung teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Totok sisan. Sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Lengosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh kula. Kita ngerti ulun sapa? Nune nggih, kula ngertos. Paduka pukulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya.
Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalian para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen mung guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Punakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancene ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene margane pati kita Punakawan. Dipati kok bagus. Pun nek mungsuh Punakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok dadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Are gleleng ya kowe? Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong kondang bengi iki. Ngusasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Bombong Wirayang. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku kaya. Kakang Rada, kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten lengking wana Bombong Wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan pun Bagong.
Ning eling-eling Gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka menika Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora Pono Kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru kok yaene wis menyang? Lho muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk totok sisan. Sing dadi sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Pono Kawan Bagong. Wonten dawuh kula. Kita ngerti ulun sapa? Nggih, kula ngertos. Paduka Pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Trada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali le ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun utusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Kok minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan ben guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Pono Kawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene marganing pati kita Pono Kawan. Wah! Kendang kapracondang kontal kaprapal
Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Trada, Bagong sampun kendhang kapracundhang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mas Tunama Sidam Karing Bawana Langgeng Durga kula nemparan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali Gurawan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan Lulu Banaspati ngleng-nglek balungan tandak wadyabala dandang mangure kita budhalake keparang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Ponokawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga tobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko non ngestaken dawuh pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga Pandya Bendari ngabdipun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh kula cumadung dawuh sibu kula nyadong dawuh sibu kula nyadong dawuh Bu Ibu kula nyadong dawuh Bu kados pundi pawartosipun dene paduka ngawi sangyaning para baju barat Bu kula nyadong dawuh Bu Jaramaya wonten dawuh dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga ora bakal kaluwen merga antar timbalan ing wang pikulun jagat giri prating kadhawuh karo panjenengan ulun yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal Karang Kadempel mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya Srana kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu mekaten? Iya pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadawa dikang raja ing cicir sarta aja ning keri ana ing dandang mangure kabeh dibudhalake. Lumarep ana ing Karang Kadempel. Dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lha dalan nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati
Satyajaya bocah cilik Jaramaya. Aku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso ora kelangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali raja mak-jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracondang, Rek. Saiki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk matumpal-tumpal kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adhe goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Ya terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye apa ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we mundhek kaya ngene iki piye. Apa ora mesake? Piye? Kowe arek aku terus kudu piye, Tru? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel. Ning perkara Bagong ora para durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu nang Karang Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntadewa ngaturaken ketiwasan, Den.
Yat langening kalanyawan aglar pandhan muncar Tinon lir kekonang surem sorotetan padang Durung arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud Handaka pandene aku ingkang tunggu alas kene lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku dene wujuding satu wana satu kewan aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah wah lah gleleng tenan iki iki aku weruh ana wujuding Handaka niku napa to Handaka niku kanca kula dudu Handaka kuwi wujude bantheng wah lah bantheng ampuh iki iya dikeparangake dening para dewa aku kuwi bantheng sing ampuh isa tata jalma ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti yakin iya tenan nek pancen tenan sampean jenenge sinten aku aran Andaka Dewa Andaka Dewa iya wah banthenge jenenge Andaka aku sing menungsa ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen bantheng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi bantheng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, la edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak
sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wo laden bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati ale wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Ya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake merga iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh jan pundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit. Gong maguru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Kadung kader ngamomong memangun manah rahayu. Bagong, wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki.
Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran kok ya. Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin nek pun bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngaten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balong kire bakal coba gunung tenang wong gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mengke nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong. Nesu bantrenge. Ngendi nyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngestu mangkat dina iki. Semawi, Pak. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Bagong. Monggo kula dherekipun Andaka Dewa, Yayan Danamurti ya.